saudara Syedina Muhammadin. Sarang-sarang ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah ngarep ngarep tungo wajan Quran ngajan sakalimat lamun ona tinggi arwane brebes pilih balinang kuburan mangku tangan tenangisan keplanjut temenangan anak turunku kue orang wirang odo mangan tinggalanku Subhanallah. Duh, Le, aku boleh malam Jumat aku nang omamu. Omamu kok ya rusuh kabeh. Lawangmu tutupan ketokane gembokan. Nanti ya Duh. Kowe kok gak nyambangi aku nang kuburan. Kowe kok ya gak ngerep matesan. Nalikane kon biyen sik cilik kon tak budal ngaji yo tak sangoni kuwi cek pinter kuwi cek peci mana wong tuwa kuwi cek lunga-lunga no wong tuwamu nggih kok saiki kuwi kok seneng seneng nang kono teko kue tenang ger marah aku nang kuburan tangisku pating jelerit nang kuburan ora leret sepiro apa yang fatihah mbok ucapke bebunga atiku bisa kurangi seksaku kuwi sik cilik pienger yo podo tak ramuti barang kuwi wis gerang kok lali popolan umil yo wis pancen kulungger ditelono yo tuwaku ora
kabeh makhluk padha nututi.